Menika mapan wonten ing alun-alun negari Majapahit. Sinten to kang pepe wonten ing Mandira Sinengker
riyen kurung sakembaran wonten ing alun-alun. Nenggih menika ta wiranggalipun satra saking Kadipaten Palembang tanah Sumatera ingkang kasih Raden Kasan. Sangat bagus nggone sawetara wanci PP wonten Mandira Sinengker alun-alun negari Majapahit. Perlunipun nyawamu Sudarma takon bapa sapa sejatine ingkang ngukir jiwa ragane. Kadhiraken dening Panakawan Kyai Canus Gandulya. Kemengko sigra Anggasita ora to mengko Kakang. Tak ibaratake kaya dene ninggal bayi ana ing sak pinggiring blumbang. Melang-melang rasane ngatiku mergo sawetara wanci anggonku ngaturake nawala kunjuk ana ngarsa dalem jeng Sinuwun Prabu Brawijaya ya sang Brewira Bumi ana ing Majapahit Kakang nganti seprene durung ana kabul lan kawusanane Nos. Mula kang sapa iku gandeng siramu ki minangka dadi Panakawan tak jaluk kepiye panemumu Kakang. Kira-kira nggonku ngawamu Sudarma takon bapa iki dibaca tagih apa mung pinunggel tumeka semene wae Kakang. Lah ngeten deh. Niku nek sampeyan iku kalih kula niki. Ados saking Palembang dumugi wonten ing negari Majapahit mriki. Tekad sampeyan iku sampun bener takon Sudarma. Saperlu menapa sampeyan kepengin ngaturake bukti kalih wong tuwa niku pancen bener niku warane. Lah niki nuwun sewu. Sing ngarane wong sing duwe gegayuhan utawa duwe cita-cita sing luhur nggih. Niku biasane kebak panggodha pangrencana mula sampeyan kudu sing sabar ngeten. Pancen ora gampang ta mlebu wonten Majapahit niku mboten gampang. Nomole panjenengan kepengin takon karo sapa sejatine wong tuwa panjenengan ngeten. Jadi sampeyan ku ngerti wong tuwa sampeyan niku Jeng Sinuwun Prabu Brawijaya Ratu ing negari Majapahit. Niku sampun pun ngerti. Ning sampeyan api-api ora ngerti ngeten niku. Lah niki nuwun sewu sing aran laku sabar iku pancen abot, Dek. Kaya ngono Kakang. Nggih. Amargi menapa sing aran laku sabar niku nggone nglakoni sadawane umur kaya ngoten niku. Lah beda karo tirakat liyane nek poso Senin Kamis niku mung winates dina Senin karo Kamis. Saliyane jaba Senin karo Kamis niku entuk daharan ngunjuk ngeten. Lah nek sing arane poso sabar niku nggone nglakoni sadawane umur kaya ngoten niku. Kaya ngono Kakang. Nggih. Mula nek sampeyan gukale kula, sampeyan iku jejering minangka dadi satriya ngeten. Sing ngarani satriya niku nek wani aja wedi-wedi, wedi aja wani-wani. Contone kaya ngoten niku. Milanipun sampeyan kudu sabar. Kula percaya tekad sampeyan nggone kepengin ngaturake bukti karo wong tuwa sampeyan. Jeng Sultan Narendra ing negari Majapahit Sinuwun Prabu Brawijaya niki mesti bakal entuk gawe, ora kurang dalaran kaya ngoten niku, Dek. Oh kaya mangkono Kakang. Nggih ra. Ning sing dadekake rasa cubriyane atiku, aku urung kabar yen to Majapahit kene nembe gawat. Amarga sawetara wanci para wali nggone dakwah agama Islam ana ing wewengkon Majapahit kene disujanani iku bakal njongkeng kawibawan. Ning sak temene kabar kuwi janjane ora bener Kakang. Mula kang sapa iku tekakon papan kene mbok menawa iki mengko dadi seling surup ing antara Raden Kasan kawan Raden Majapahit sang Brewira Bumi iki mengko kepiye? Sampeyan percaya kemawon, Dek. Wong bener ketengker becik ketitik ala ketorok bakune ayo padha ndonga ana ngarsane Gusti Allah. Muga-muga sampeyan entuk gawe, Dek. Manut marang ya Kembang Wijaya Adi Kusuma. Iya Kakang, tak tampa banget apa sing dadi aturmu Canus.
ning kok aku krungu swara mriyem kang ngunya bebrondongan kang sarta tipaking jaran iki mbok menawa sedina maneh ana prajurit kang tumeka ing papan kene ngakang nganti lemu boten ning senadyan to kados mekaten panjenengan sing ati-ati ya Dek Majapahit niku negara sing gawat duwe patih mau narane patih Mahapatih Gajah Permada lho sampe kudu sing ati-ati sisip sembil luput katuranggane sampeyan mengko nek pancen ora bisa jawab apa sing dadi pitakone wong Majapahit sampe belakang mlebu kunjara niku kaya ngoten niku. Kaya mangkono kakek nggih. Ya wis ngono mangkono ayo dinter sawetara mapan kene. Lan duwe karep apa dene Wektura Wanci sliramu pepe ana ing ringin kurung sakembaran alun-alun Majapahit kene murekake ngaku bocah bagus mumpung durung tak ilangi cagahe mestakamu dina iki murekake ngaku sapa sing dadi aranmu aku jan-jane ngerti kowe teko nang papan kene iki mula diutus dening para wali ya apa ora mergo dina iki para wali nyebarake agama Islam ana ing wewengkon tanah Majapahit kene ora nyuwun idi panilah kelawan ngarsa dalem jeneng Sri
Wirabumi ratu ing negara Majapahit kene. Ya apa lah? Ayo ngaku kowe iki janjane utusane sapa? Nyuwun pangapunten menika Sang Kyai Patih. Mugi katepangaken kula menika tebih saking tanah Palembang. Inggih tanah Sumatera dene nami kula menika pun Raden Kasan. Oh, Kasan bocah kaya kowe. Inggih. Persajan kemawon sowan kula wonten papan mriki mboten wonten niat kula kepingin njongkeng kawibawan wonten ing Majapahit. Namung kula menika kepingin ngawawu Sudarma. Nyuwun pangapunten mboten ateges kula menika mitambuh panjenengan menika sinten Kyai Patih. Mokal yen kurang ngerti marang aku. Warung Kanata ing Majapahit aranku Patih Gajah Permada. Patih Gajah Permada Gamarayapa. Nggih ngaturaken sembah sungkem pangabekti mugi kunjuk Sang Gusti Patih. Kok genep temen tata kramamu. Ing atas iki bocah Sumatera. Kuwi bocah Palembang kok genep temen tata kramamu ora beda yo tanah Jawa. Yo sembah bekti tak tampa ngestuku mergake tampan ana. Linggih sampun kula tampi mugi ndadosaken jimat paripé. Lajeng ingkang wingking menika sinten? Aku Tumenggung Sangowati. Tumenggung Sangowati. Ingkang wingking aku Tumenggung Sorengrana. Tumenggung Sanggopati kaliyan Tumenggung Sorengrana. Kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti mugi ngadhep. Ora sing nganggo basa basi nggih. Ora sing nganggo basa basi, dadak nganggo ngaturake bekti apa kuwi? Pun Jepang mboten sakesuwen. Menika sampun cetha kasar menika utusaning para wali. Ing mongko badhe nislamaken kawula wonten ing Majapahit. Majapahit kula sampun anggadhahi kapitayan agama Hindu lan Buddha. Pranyata menika tetilaranipun para leluhur. Kula ditersamaken dipun pejahi Raden Kasan. Ora to mengko nggih bocah bagus aku tak takon. Kowe duwe karep apa adoh saka tanah Sumatera utawa Majapahit? Aku tak takon, kowe duwe karep apa? Nyuwun pangapunten Gusti Patih. Tebih saking Palembang dumugi wonten ing negari Majapahit mriki. Estunipun kula namung kepingin yenaken kula kepingin takon bapa awit manut menawi dados dawuhipun Kanjeng Ibu Dewi Kadansih. Tiyang sepah kula menika Sinuwun Prabu Brawijaya Ratu ing negari Majapahit. Milanipun mboten ketang mung sekedhap kula kepengin ngaturaken sembah bekti kaliyan tiyang sepah kula menika Gusti Patih. Wah bocah ngaya-wara. Sinuwun Prabu Brawijaya kuwi kan duwe anak kaya kowe. Tur ora ana jamak lumrah wong Palembang kok jarang-jarang tumeka Majapahit iki bali wae. Saiki ku prasaja. Kowe mesti pirangane wali, ya ora? Kowe dibale wali. Kowe telik Mangendrajala, utusaning para wali supaya ngukur kekuatane Majapahit. Bener apa ora? Pun boten usah kesuwen jeneng paman. Naminipun maling menika nek boten dipun gebuke boten badhe ngaku. Ayo ngaku. Kowe utusaning para wali. Kowe iki sekuthaning para wali. Waduh boten menika Gusti Patih sowan kula wonten Majapahit kula menika namung kepengin takon Sudarma. Ora gelem ngaku aja takon dosa. Manut marang Kembang Wijaya Dikusuma. Sampeyan nek kok tak mondok jalane. Kula tak melu nengahi ngeten. Amargi menapa bocah niki Raden Kasan adoh saking tanah Palembang niku kepengin takon Sudarma nganti kalih kula ngejak kalih Janus nggih. Otomatis nggih niki arane. Kula niku nggih arane kula niku sing tanggung jawab. Oh karo Patih kok taltul. Wong kepriyopo bocah wingi sore. Lah niku tak ndonge dhisik carane. Niki ngaten critane sejarah niku.
wong tuwane Raden Kasan niku naminipun Dewi Kadamsih. Niku putri saking Panembahan niku. Dewi Kadamsih niku asline boten wong Jawa, nek niku wong Cina kaya ngoten niku. Lah nalika semanten digandrung kali Ratu Majapahit Sinuwun Prabu Brawijaya critane. Oh, kaya kuwi lho nggih lah. Lah sawise palakrama cara tembunge sakniki niku sing wadonipun meteng ngene. Niku genep petang sasi, nggih. Petang sasi niku lair arane teng kandhutan niku arane ana jabang bane ngoten niku. Lah banjur ana pendhita saking Majapahit niku kandha ngramal critane. Munjuk uninga wonten ngarsane Njeng Sinuwun Prabu Brawijaya sing perlu napa jabang bayi kudu dipateni ngoten. Merga manut ramalane para pujangga Majapahit ora mung jabang bayi kang ana kandhutane Dewi Kadamsih niku bakal gawe rusak Majapahit kaya ngoten niku. Niku critane kaya ngoten niku, Den. Kaya kuwi lho nggih. Lah banjur Sinuwun Prabu Brawijaya niku rumangsa kebranan penggalihe wekasan Dewi Kadamsih diparingake kalih adine Sinuwun Prabu Brawijaya arane Adipati Arya Damar Bupati ing Panembahan. Meling, Arya Damar, iki bojoku tak nungsurake karo kowe ngoten niku. Ning welingku marang siramu aja pati-pati kumpul bojo nek jabang bayi durung lahir ngoten niku. Sawise kaya ngoten niku, uga meling mengko yen jabang bayi lahir ngerti Padahawa kudu dipateni merga iku bakal gawe rusak Majapahit. Niku dawuh Njeng Sinuwun kados ngoten niku. Lah genep 9 sasi pundhul 10 dina. Lahir gower jabang bayi metu lanang diarani kiye bocah Raden Kasan. Ku critane ngoten niku. Oh. Lah mergane napa ora dipateni merga melas asih karo jabang bayi. Lah jabang bayi niku dosane napa, Dek? Mong sing berbuat niku sing wong tuwa-tuwa niku jajan. Sing berbuat niku sing wong tuwa tuh lang jabang bayi ora ngerti apa-apa dipateni. Duwe rasa welas asih karo jabang bayi, njur dirukti nganti sakmene gedene. Lah niki bocahe. Contone kaya ngoten niku. Lah tebih saking Panembahan dumugi wonten ing negari Majapahit niki mung kepengin ngaturake bekti karo wong tuwane ngoten niku. Dadi niki mboten wonten sambung rapete karo Wali Songo ngoten niku. Perkara Majapahit tekan wong saka Palestina, Irak, Israel. Niku dumugi wonten mriki niku mboten wonten sambung rapete kalih bocah niki niku mung tiba kebeneran ngoten niku. Mulane niku napa? Wong niku nek ana perkara ayo padha dirembuk aja grusak-grusuk. Dan ora. Wong raidep. Sing aku kowe kudu bali saka papan kene. Kowe kudu bali saka papan kene. Aku sesampeyan purba lan wasesa, ora gelem bali setakon dosa kang tak pira dinaku. Mundur-mundur nek bolyan keneng sora ing atase cacing kewan cilik wae kepidak mesti bakal dididaya. Aku menungso kang gendhepa cendriyane paribasan ora mangan nangkane ning gabul putih. Ya Sang Mahapati sing gedhe pangapuramu kepeksa aku lancang karo siramu. Menika tiwas kabeneran Jeng Paman. Mengke mengsaipun kula bakalipun dipun budidaya kemawon kersanipun Raden Kasan menika minggat saking negari Majapahit. Raden Kasan, yen pancur gelem urungake sediamu aja takon dosa. Dina iki lakon tak piloro. Ayo besok wani saiki wani. Kelakon tak larak paling patek hal mati ning aku malah.
Iya. Takoni pancen sekti mandraguna kowe bocah bagus. Aja kok kan guna mang tanpa guna. Mula coba kelakon ketiban pusakaku mbah dadi omah. Ayo subuh. Mati denganku. Dadamu le bocah bagus. Ayo ngarep kena yo kena. Ya, mungkur. Mungkur ya mungkur. Kalahira sayuting perang pancen tak akoni kowe wong kang sekti nggih kasat nganti menlong dari Sang Majapahit siji wae ora ana kang bisa ngasorake julitku. Iya yen pancen ora ngono kabeh para prajurit mara tutupen baluwarti arep ben Kasang ora bisa mlebu ana ing jroning kedhaton. Bakal tak aturake ana ngarsane Jeng Sinuwun supaya tuh jeneng kita kawigaten. Waduh Sinuwun menika ketewasan Sinuwun.
Siksara sing abadi nyawaku